setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke utawi nitike putrinipun wonten Kaki Legaya Aninir Gaya. Nggih, amargi nika kagungan sengkala unting-unting pun kuat Kaki Legaya. Panjenengan ajeng pasrah putra panjenengan. Napa panjenengan mrene kelas naik batas panjenengan, Pak? Kelas naik. Ibu sabar naik kelas nggih. Nah. Dan sewu. Dan sewu. Tasih wonten wigati kang dereng kawentar napa sampun karampungan, Pak? Mbok menawi sampun karampungan, mbok ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Legaya. Rezeki ingkang boten kanyono-nyono. Panjenengan kalian kula kepengin duweni momongan. Ananging dinten menika rawuhipun Bapak Saranji sekeluarga menika nitipaken putrinipun dumateng panjenengan Kaki Legaya dalah kula niki Legaya. Ya iki putra sing kok antu-antu lan sing kok domo-domo. Senajan to kae mung putra titipan nanging kudu direkon kaya putrane dhewe. Anjir Kaki Legaya. Ini Legaya. Kaki Legaya. Sak kondore Bapak Saranji kae. Tak mau matur. Bocah sing serget sing duwe sekolah. Coba to aku prunket jalur sing ana pebukuran kae. Wonten pebukuran gedhong pusaka menika. Ini Legaya. Menapa menika ingkang panjenengan kersake Kaki Legaya? Ora liya ya mung iki wujude. Janur kuning sing tak kersakake. Janur iki bakal tak kalongke ana janggane anakku. Oh, badhe dipun kalongaken. Kanggo keslametane rina lan sakmene. Kados mekaten semoga Kaki Legaya. Kaki Legaya. Sak sampunipun putri panjenengan menika kinalungan janur kuning. Lah kok pasoryane tansah cemplorot tambah sumunar menika. Menapa werdinipun saking janur kuning menika Kaki Legaya? Kabeh manusa kok gedhe katiasane janur kuning kae. Cahya utawa nur sing tumurun saka dhuwur kae. Kados mekaten. Ora cukup semono, iki dina anakmu bakal ndak sinetke uga ndak sitikara supaya tangga teparo kaya ora mangerteni yen to iki mung putra titipan. Kados mekaten Kaki Legaya. Geduk Nur Laili Amir Prawan Jagur. Nur Laili Prawan Jagur. Sampun jumbo kalian kahanan amargi Nur Laili Prawan Jagur menika dados putra Kaki Legaya dalah Nini Legaya. Lak ngoten to? Pancen bener. Nanging ngene ya ini Pripun Kaki Legaya? iki rak sekawan ketambahan jiwa. Aku bakal butelana Kutaraja upama siramu tak tinggal sak jero apa ya wani. Kaki Legaya. Ini Legaya. Panjenengan lak kenging yen to kula kenipun ngatu-atu putri menika printen lang dalu boten kira-kira anggenipun nyuwun kok menawi panjenengan tinggal kiambakan wonten rompok menika kula nyuwun kanca rawang kagem njagi keselamatane prawan Jagur Kaki Legaya. Ini Legaya. Cik, Sejatine anakmu lair sing ana nang alam donya kae ora kaejenan. Duwe sedulur tuwa papat cacahe ning maujud badan halus. ngaten Upama iki dina ndak cipta dadi badan kasar tak jaluk aja dene. kula mboten bakal ajri amargi kula ingkang nyuwun kagem kanca rawang Kaki Legaya. Bismillah. Ngar supir amara alama. Mutmainah.
pancen bener iki wujude sedulure tua anakmu nalika ana bongkar pane ibune kae. Coba ndak tahu ini. Nggih, supaya hamara haula malan jemut main. Sekawet ke badan harus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora takone nak kabeh aku nggo jebrang sel tumpang paribasane. Ning kowe tak kokon jaga. Bau kiwat ngene kan garwane uga dadi kanca wane ini gaya desa. Ya. Aku kakek gaya. Ini gaya. Sakit. Salah kesoren awan putelan puteraja. Sewang-sewang ndung sokat dalam pamit. Santos sakit.
Tak tinggal sedelo niku nek pepukuran. Lah kok kowe sedulur papat ala padha dijago. Banjur sedulur walang yo ana kata niku nek papan panggonane. Coba mutmainna. Celuk. Utakan sedulur walang kae si prawan jago. Supaya nek bisa sak pejagong kelawan kowe karo mini legene. Sedulur papat. Paring matur nila gaya sekawen panjenengan dalakake gaya pasrah kadang anem kula ing mriki kula ugi kadang-kadang kula anggen jagi si rawan jlagur ing mriki tansah luput nila gaya. Lah kok luput? Karepku luput sing kepiye? Luput sing endi sing mok karepke mutmainah? Kula anggen jagi kadang anem kula krasa ngantuk sak liyepan nila gaya. Banjur Ananging kangine kula toleh kadang anem kula murjani nila gaya. Sophia amarah. Alo malah kebut Dawuh nila gaya. pancen bener. Yen kowe kudu amarah. Rikala semono kowe wis janji marang kaki dhewe uga. Yen tau Joko keselamatan si prawan ananging janji menalika semono kowe ana kasunyatane peperda sedulur papa. Ngapunten nila gaya kula sampun luput. Kowe kabeh banget. Yen to si prawan jagur kuwi putri sing tak tau-tau. Putri sing tak antu-antu tekane anak. Mas. Tak jaluki sampeyan. Jaga putriku wae kenapa kowe nganti kaya ngono. Kita muga wong tuane teko papan panggonan kene lan kepengen mangerteni papan dumugi putrine. Banjur aku kudu wangsulan sing kepiye mutmainah. Inilah gaya sampean tansah kudu emut anggene welinipun kaki legaya rikala semono inilah gaya. Bener aturmu. Aku dadi kelingan marang pauline kaki legaya rikala semono. Yen tara kedadian lan aku kelawan kowe ora bisa mutasi. Aku kudu nimbali asmane kaki legaya kaping 3 uga ngejuk Bathara. Apa perkara iki sing dikarepake kaki legaya sedulur papa? Leres inilah gaya. Gusti Kang Maha Agung. Kula tansah nuwun kalih panjenengan Gusti. Mugi-mugi anak kula enggal kepanggih. Sedulur papa, Sophia amarah alwamah lan berkuman. Dawuh Aku jaluk tolong sampeyan tumu sebisa pati. Tolong ewang-ewang ngono tidemu. Muga-muga prawan jagur enggal ketemu. Lan kaki legaya enggal kondo. Kaki legaya. Kula putra panjenengan kondo. Nini
Deye Kaki lagi. tak rungokno saka njaba omah. Padha pating jember pating jare padha tawak-tawak nangis. Aku lu mlebu sakjane rompok padha ratu mata. Aku ora mangerteni anakmu si prawan jelas mapan ana ngendi. Ini lagi ya. Sakderengipun atur kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi sama kene ingkang kula aturaken menika dados kuciwaning penggalih panjenengan kaki lagi. Ini lagi ya. Kowe iki garwaku, donyaku, ya bandaku. Coba matur kanthi gamblang bakal tak rumono iki. Sekawit panjenengan menika lagi masrahaken prawan jago. Kula kalian sedulur papak menika ngedanjaki keselamatan uga gula wentah si prawan ananging kaki lagi. Kasunyatan dinten mereka prawan jago murca. Gaya bocah kae iki dudu putrane dhewe. Bocah kae bocah titipan. Mengko yen wong tuane rawuh banjur isin wirang apa sing tak tampa ini. Kula kene ngeraken tandes mengganten kaki nanging menika luput kula kaki. Ini lagi gaya cukup anggonmu tawang-tawang tangas yen kowe iki dina kowe lan aku tansah tutuh pinutuh ora bakal ana rambute. Lajeng kula kendhang pripun kaki. Siramu tak aturi munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti Kang Jagat supaya bisa baline putramu ing panggonmu ini. Wis tak atur. Kula bakal Tak jaga aja ketemu kula. Yer kowe sak papate muni sagu. Jaga bau ki wonten ing kadangmu ana. Ning kasunyatan iki dina kadangmu murca wae padha ora mangerteni mut mainah. Kowe sing dunya jigondo pangrasa lan panglimunan. Kowe iso golek ana ngendi papan duwe kadangmu ana lan kowe kabeh aja enak kabeh enak sak dulur rokok. Matur aku mut mainah supaya bisa baline kadang mana-mana iki pengarepane kacil dhek baline lagi. Aja mung tanana windana bebasan. Tak jalan iki dilayak budal wis bagus. Wila dalam supiah amarah halamalan lemut maiku. Sekawat tak konton mulai orang di papan dulu kadang manok ning iki dina wis wani bali ana pengarepane kaki lege ora nggo kadang manok. Malah ngirit payaman kang ngirsi kaya mangke. Mut mainah apa kang dadi setiamu ya? Legaya kula beto gembong menika ingkang leres nyidra kadang kanang kula kang legaya. Dadi kewan kang ngirsi kang nyidra kadang manok. Ya sekawat kowe bakal alus iki dina bakal ndak cipta dadi padha alus maneh. Kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manok. Ora rasa kasuan iki dina ingkang lebono wis bagus. Mandek satrio tejo slaksana tejane nganyar katon pemludung gatrikil malang lir kadwana gerta bagus yen pancen sira sapa jalma sapa kang dadi dosana momu kan wong gede ning paran tambuh parang iya tanah pulut coy orang-orang loro orang-orang yomong sejiat sing genot darani seribet kalau gelap sawito darap dan grimbong kami dosek katiaran iya balik sopok depun sopok di papan pagelamu wis jamak lumrahe menungso urip lan pinakon sak tengahing marga catur ya kuwi iki kaki lege kang dadi sesingitku kerja bagus lha kalah iras pandas tebel wae biswan bareng karo aku iya yo ing papan kene aku lagi janji marangku nalika sajalan tanah pulau Jawa
jatang pan Sri Bathara Laksamana kaki lebaran angin yo gini aku mlebu ing desa Megawon kene ana pawongan sing jenenge Bapak Saranji lah Ibu Sutin bener Bapak Saranji hang duweni putu siji cacahe Nur Lali Amir tanpa masyarakat gang sedulur sing genep darani bocah unting-unting angin yo gini kakak kala mongso rasane panas panas perih kulo sebab kakak gelap saito yen kowe takon apa sebab sausé kowe nak kala mongso putrane Bapak Saranji dalah Ibu Sutin kae ora dadekake ayam tentreme sadone bongkar paku malah rasane panas pedes mergo kowe lali marang janjine kaki legayek lali legayek ewa semono kowe kena kala mongso dadi sing bapak kami buka sing nandang lali lan sing nandang sengkala mula waktu dene iki Bapak Suraji sak keluarga kae wis eling ruwat sing kalane putrane malah kapora bocah kang gak kalungan disambut pratandhake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe ketek cilik apa wae mula gelap sayuta ing wektu dina iki putraku entuk yo ndak jaluk ora entuk yo ndak jaluk upama gelap sayuta ngamuk bakal gak sembatani kerja bagus kagel sok kandel bondo wani ya ayo wani jaluk putramu cuma dene bukar bagus apa bontang apa iki dino Sri Bathara Laksamana jare Bathara jare tetep busa minangka gandine putramu apa sagune kali tak gede kaya enteng sira babon anggonmu ngulungake putraku Paton dunia wujud bakal ndak wujud apa kan dadi panjaluk kowe njaluk Mas Pijus Raja Brana busana sing gebyar kae waton siji aja mubune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus kaget rono kodhoku ya lha ripat aku ora njaluk Mas Pijus Raja Brana busana sing pate gebyar ora ya umure lintang kalian bulan ora banjur rene aku njaluk gandine putramu Raga kekandhian nyawa sing kepanjingan sapa minangka gandine Raga kekandhian nyawa sing kepanjingan sapa ya sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacahe wis sing kapisah karo loro sing kaloro rasa putra sak bumbune sing katelu mulu putih sak duduk sak pengawe ora esuk ora sore yen kagel sakun wujuti panjenengan Sri Bathara Laksamana putra bakal tau kalake ceklek ing ngarep wis tak kandhake waton donya wujud bakal ndak wujudi apa kan dadi panjalukku putraku kok lungake esuk tak wujudi esuk kok lungake sore bakal ndak wujudi sore kerja bagus kagel lebaran yen mangkono panjenengan ya ora usah kesuwen sakit putramu cuma dene bokang baku mundur sak jaga temen tampane kerja bagus ini cukup akan momen semedi meminta marang Gusti kang gelar jagat ini saiki putramu wis bali nang pangkonmu ini kaki legi ini lagi panjenengan kok nimbali kula menika wonten wigati menapa to kaki legi ya buat aku ngrebut putramu tak lagi mudhun jurang munggah gunung saiki putramu wis bali ana pangkonmu menika leres perawan jagor kaki legi ya coba dipilih dhisik nggih kula percaya bilih menika perawan jagor amargi wonten titikanipun inggih menika kinalungan janur kuning wonten jangganipun kaki legi ya ini lagi kaki legi ya wawadi iki cukup aku lan kowe sing mangerteni aja ngasih wong tuane loro kae mangerteni apa malah tangga teparo kae nyestakaken dawuh panjenengan kaki legi ya kula boten bakal buka wadi menika namung panjenengan kalian kula ingkang mangertosi nanging ini pripun apa kurang-kurang manuk prenjak ganteng-ganteng sanjabane omah kae kaki legi ya kabar pisan ora panggen ini
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula boten pangling menika Bapak Saranji dalek Ibu Sutin nggih. Nggih, leres. Panjenengan kok kebiasaan saking dusun Gawon kok rawuh beto kados ngaten menika janjane kagem napa nggih, Pak? Nuwun sewu, dalam talaturipun Bapak Saroji, nggih silaturahim kaping kalih. Badhe maringi bebungah utawi tetebusan wonten kaki legayek lan legayek. Amargi sampun kula wentah putra lan putrinipun. Dan sewu panjenengan ajeng maringi bebungah kula kalian garwa kula. Leres. Minangka sedekah panjenengan. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir bagus panjenengan. Ibu sampun ikhlas nggih. Kaya coba ditampani tahun ini. Nggih, kula matur nuwun Kakang Bapak Pindang nggih Bu, matur suwun. Ananging saderengipun panjenengan ajak kondur putri panjenengan kula titip arupi jandur kuning. Jandur menika daging teng ngandhapipun film genduk selami sepasar dinten nggih. Teng ngandhapipun bantal nggih kersa, teng ngandhape kasur nggih kersa. Sepasar dinten nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim, aku ora gua janur kuning nanging aku gua sekalane anakku. Sebut asmane pateka kaping 3 janur panjenengan laro nggih. Niki ra. Mangke sak pakaian iki. Jenengan dan sewu niki rak boten ten bocahe mangke teng griya kedah sepindah panjenengan timbali kula tambah jimat asma prawan jelagur nggih timbali Nduk Nur Laili Amir prawan jelagur ngoten nggih Bu nggih Ibu kalih Bapak menika kagem jangkepi syarat lan sarananipun nggih nggih umpama saben dinten nggih monggo malah sae ngoten. Nun sewu, tasih wonten wiganti kang dereng kawentar napa sampun karampungan, Pak? Menika sampun rampung. Kula menawi sampun kurakapi, Mbak Haji mundur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Legeye. Bapak Saranji dalah Ibu menika sak kontoripun lha kok nyeleraken embor sak isine. Janjane mengko wedi menapa? Samu barang yen paling tanah Jawa kae mengko wedi niki. Iki bakal ndawerdake supaya tangga tepar lan sanakan bangkae mangerteni. Embor ateges Bapak Suraji dalah Ibu Sutin kae wis gembor-gemborake kajate. Sanjane embor ana beras kuning. Bapak Saranji dalah Ibu Sutin kae wis ngene-ngenengake sok kapan aku iso ngomah-ngomah anakku iso ngruwat sengkalane anakku. Alhamdulillah iki dina wis kelaksana nggih. Wajib wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa keprada. Wonten kembang saman ugi menika. Kembang sentaman mudya Bapak Saranji dalah Ibu Sutin sak keluarga pinayungan iman rezeki ingkang kathah halal halal barokah. Lah kok ate godhong alang-alang apa-apa dalah kenyuwun. Godhong alang-alang godhong apa-apa mugi-mugi kajatipun Bapak Saranji sak keluarga boten alangan setunggal rubeta punapa-punapa. Lan godhong kuleh mugi-mugi kajembaraken rezekinipun luwih lebih kados toya kang mili kae. Amin. Ingkang kuasa menika wonten kupat luar kaki. Kang pungkasan kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sineksenan para wali para nabi. Kaki danyang nini danyang kedanyangan borosan ing tanah Jawi. Kaki danyang nini danyang kedanyangan borosan ing dusun Megawon. Ugi sineksenan dur papat kakang kawah Adi-ari Supiah Amarah Alamah lan Mutmainah. Kajatipun Bapak Saranji dalah Ibu Sutin sak keluarga ing sonten menika sampun luar kesana wong Allah. Sing kanthi pangapunten marang kaki legek lali legi. Upama iki dina kaki legek lali legi kaya sabdan to kaping pindho apa wis aku nggih. Aduh, yen kaya mangkono jagaran reksanen biare Bapak Saranji sak keluarga kaya dina lan sak wengi.
yen ana bebaya saka wetan kita bagus. Apa saka guru nak balik ini? Saka kulon, Balik ini. saka lor, Balik ini. saka kidul. Balik ini. Bagus kiblat papat wis kok adep sing kok jaluk pitik putih mundur sabedak bakal ndak ujudi kita bagus.